Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Malam Jumat tanggal berapa lagi? Tanggal 25. 25 November 2021. Acaranya bedean, guys. Bedean pertama. Ini. Enek perkara sunah. Lek enek wong lakoni sitok, maka wong sak donya iki enek sing lakoni asli. Ayo. Oke. Okay. Oh, jawabane. Dadah. Enek perkara sunah. Ya ta. Lek enek wong sitok, ndil wis mbuh ngurana wedok. Kok nglakoni kuwi? Pas lakoni kuwi ya, wong sak donya enek wis sing lakoni. Perkara sunah apa iki? Ayo. Apa ya? Lah iso ambek jajan iki. Sandulnya ya. Sandulnya wis. Enak nglakoni sunah kitok pindhil. Wis sak donya rene pas waktu kuwi lho. Apa, guys? Enak sing lho? Jawab di kolom komentar. Jawabane engko ya. Jawabannya nanti. Nomor 1. Apabila ada satu orang yang melakukan perkara sunah itu, maka yang lain santunya wis rene sing lakoni kuwi pasan. Nomor loro. Nutup enak iki. Iso lho. Ana wong ning alas. Ya lho. Wi nemu batang. Batang. Owak dibakar pangan. Kuwi wong kuwi yura luwe, tapi pas kau sermangan, yura dorubot, yura gendeng, yura edan, yura stres, mangan gue baru no, cintura lo, gomule, gue ini anak lucu nih, tapi halal, yo tidak dosa, nah kejadian seperti apa seperti itu? Jadi kau bisa ngono, kau bisa halal lagi, ceritanya, ayo. Bisa halal lagi, mergonya, dia ini nggak ngerti pak. Ngerti ya? Ngerti. Ngerti lah itu bahatannya ngerti deh. Keadaan enggak darurat. Ini pertanyaan kok ngelih. Apa ya? Ngerti, enggak darurat. Enggak darurat, ora gendeng. Padahal batang loh, bakarannya pewangan. Ora cek digomule. Dene anak. Anak bojone Jan. Piye ngono? Apa ku ya, guys? Ki oleh lho kuwi. Ya jadi. Kuwi ning kitab Al-Ghaz Al-Fiqhiyah. Al-Ghaz Al-Fiqhiyah. Yang bener lho. Iya. Jawabannya terus, guys. Jawab lek iso tulis jawabane. Oke. Nomor 3. Nomor 3. Enek suami istri. Suami istri sing wedok mangan sego sakuran sik ning cangkem dindek karo bojone sing lanang hop cepluk hop dijek ning cangkem lek lek mbolek awakmu tak cerai lek mbok lepeh awakmu tak cerai lek panggah ning cangkem kuno kuwi yo tak cerai. Apa yang harus dilakukan seorang istri itu supaya tidak diceraikan? Iki lho pertanyaan apa ini ya. Wong wedok mangan ijek ning cangkem iku. Karo bojone celanan dindek. Lek mbok elek tak cerai. Lek mbok lepeh yo tak cerai. Lek panggah ning cangkem kono yo tak cerai. Ya jeli. Piye jare iso jawab? Dilek dicerai. Heeh. Ning cangkem dicerai. Heeh. Dilepeh yo dicerai. Yo dicerai. Ya ya. Oke guys, jawab di kolom komentar ya. Terus carane piye pindah cerai? Terus kudu piye ngono to? Heeh. Mati ae. Piye nek jawab? Enek jawab seperti jawabannya Imam Syafi'i ini kitab Al-Ghaz Al-Fiqhiyah. Nah, yang Al-Ghaz Al-Fiqhiyah lagi, guys. Eh jawabane koyo enek telu pertanyaan pisan. Tiga pertanyaan, guys. Kalau ada yang bisa jawab, jawab di kolom komentar. Nomor telu. Nomor siji mau apa? Enek perkara sunah sing lakoni wong siji sak donya ora enek sing lakoni iki pas kuwi.
tidak disilahkan lagi ya. Wong lain, wong orang lain gak iso ngelakoni kuwi. Makanya wis dilakoni. Cek masih tau ki yo. Apa ya? Terus nomor loro apa? Sing nomor loro batang. Kan. Ning ngalas, ngene nomor batang karone keuangan dan bak kuwi yo oleh bak niku. Ora darurat. Yo ora gendeng, yo ora darurat, yo ora stres, yo ora luwe. Itu ora digo bali. Margo bali pisan. Ngono kok yo oleh iki piye iki ceritane? Terus sing nomor telu wong wedok mangan sego ning cabulane cangkem. Yo omong karo sing lanang. Lek mbok elek tak cerai. Lek mbok lepeh tak cerai. Lek panggane cangkem tak cerai. Piye carane ambek ra dicerai? Kayake jawabane mati ya. Cukup 5 menit jawabannya di video berikutnya. Terima kasih. Assalamualaikum.